Arcana Bra Bandira layu kumitir Sinrang pander sing maruta Serna kumaraning wiyat mangkian kumlepeting tuwaja serusu brasta kayu kaprapal puspita andraing bumi ron mawur katiuping angin kukilo ambyar sumabar pindho kumendanging kuntul kang kumliyang gagono lakuning sukma kekalih kang persasat pindho tadhit ingkang kumlap nlusuk mega malang bisa mahanane dadi pamoring ngakasa awit ing tatkala wonten ing Madyapada kawontenan ing wongkon kraton Ngastina kang animbulaken trenyuh ing penggali Usana samya Angudarasa wonten madyaning wana anteping raos kekalih kang sumedya sowan ing kayangan saunya nlusuk mega malang lenggah wonten pucahing gunung Jamurdipa mulat tejaning kayangan duk rikala semana lestantun sumedya hangadhep marang para dewata senadyan lumiyating sukma kekalih kagirigodha dening Sagung Baju Barat kalis marang panggodha tebih marang Sambikala datan keguh marang ruwet rentenging saksana setindak noleh sejangkah mangu pungun-pungun tiasira sini gegenti ingkang winursita nenggih kocapa kang kinarya sinambeting cinarita kang pinuju lenggah wonten ing kraton Sonya Luri rikala semana Nalendra wanita ingkang kepareng jejuluk Prabu Kumalawati kaseba ingkang rayi uga pepatih dalem ingkang sinuwun ingkang pinaring peparab Patih Andayawati sumrambahing para raja-raja telukan sangka Mancanegara ingkang samya wonten ing Pasuwanan para kawula kang wis samya tinangkil kalamun tokat carita
rengganing kraton Duk rikala semana ketingal suminar mawa cahya amratane marang sagung para kawula kang amblabar pindha jaladri kumelaping cahya lir ron kang kintiring tirta tumeka ing samudra laya.
genti kang winursita. Kocapa punika warnanira ing Kukuban negara Sanyaluri. Kraton ingkang wus kondhang kaunang-unang gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati. Satrumoromati jalma keplayu kang kinarep tandha tengarane. Kukila miber ngumpuli kraton iku jengkel kapisanan plak Kamidara luntak ludira sirna margalayu. Lakuning mega piniak barat katon mangemper senadyan mandura geng ingkang adoh sami manggung samya tumiyung nyata kalamta gedhe pangaribawani. Kathah para ratu-ratu manca negara kang sami teluk angudi marang kautaman. Nganti kondang jembar jajane. Nenggih ingkang wis lenggah wonten ing dampar kencana. Senajan to ing kono wujud wanudya nyata yen to ageng perbawane. Ingkang kepareng jejuluk Prabu Kumalawati. Iyaya kadunungan Batari ing Ngejawantah. Wis kepareng lenggah dampar kencana ngrasuk keprabon mengkeraken para abdi kang sami ngampil upatraning pasuwanan. Nenggih ingkang kepareng ayun ingkang ranyi Sang Nindya Mantri muka pangarsa. Rekyana Patih Andayawati. Apa dene Narendra telukan sangka ing kraton Ngejong Diraja. Prabu Anggana Dewa sumrambah abdi dalam perjineman Diktya Kala Prabowo ingkang kepareng atur pasebaning Purwadya bola blabar pindha Jaladri. Sir paseban sigra kawijil pangandikaning nata duk rikala semana kang nembe nampi wasitaning Jawata. Tanpa mundur ngawasa angkara muraka ranane dhewe sarwa surya mebengan dolan yen
maning nata Perbudi Bawalaksana Lirenggang Bawalaksana mangkana Agung genya paring dana angge kanjar saben dina Lirenggang perbudi netepi pangandika Yayi Patih sawise aduh tak cerake tak ora ketaki aja nganti kaget ing pamikir ingsun semedya mundhut prisa kadiparan pawartane para narapraja ing wewengkon kraton Sanyaluri Yayi semban kula wonten mercapada Kanjeng Sinuwun menawi ndang dumateng ingkang rayi dasat kula sedaya para manggal ing praja boten wonten ing ngliruaken dawuh. Sampun ketingal sowan wonten ngabiyantara malah kathah ingkang sami ngaturaken bulu bekti mah glondhong pangarep-arep. Para kalodal malit syukur bejo sewu. Senadyan to Koko Prabu Anggana Dewa semanten ugi ngaturaken pambagya panakrama Koko Prabu jagat Dewa Bathara kula tampi kanthi bingah Yayi suka pambagya dumateng pun kakang nampi pamujipun Yayi kados mboten kira setunggal menapa praptanipun ingkang raka dasar kula sampun kanthi prawadya bolos gelar sepapan mbok bilih wonten ruwet rentenging kraton ing Sanyaluri Yayi Prabu mboten prusa ngrugi kula triwaloka dhumateng pun kakang sumadya prajurit saking negari Jongbarang. Kula nuwun inggih. Matur sembah sewu nuwun Koko Prabu. Senajan to abdiku percineman semenuga prayoga nanggonmu sowan. Wela dalah bojleng plis lanang arcaka blah. Nuwun mboten badhe nguci wani piswanipun ngabdi wonten ngabiyantara mboten sanes amung semedya cumadong dawuh pangandika dalem Kanjeng Dewaji kula non mengkono Koko Prabu sewu kalepatan nyuwun gumi samudra pangesami ingkang raya ngaturi Koko Prabu tuwin nimbali para kadang amargi kula sampun nampi aturipun para kawula ing wewengkon kraton Sanyaluri yen to kathah para kawula dalem alit ingkang nampi sapu dendaning Jawata kepareng cumadung ngendikanipun Yayi menapa ingkang kasandang dening para kawula ing wewengkon kraton Sanyaluri. Yayi ngendikaken yen to nampi sapu dendaning Jawata. Mekaten Koko Prabu. Kathah para kawula ing sami among tani tanam tukang sampun rinakit wonten ing Tegal kepanasan boten saged dados ingkang nempuh dhateng para kawula ngantos ngawontenaken raja pejah sakit enjing sonten kapraya sakit sonten enjing dumugining tiwas
Saksamunipun ingkang rai nampi aturipun para kawula kados menapa kekes raosing manah kula kepeksa ingkang rai lajeng minggah sanggar planggatan. Nenuwun dumateng Jawata ing akarya jagat. Miturut saking sasmitaning Jawata ing sampun kula tampi. Negari saged tata tentrem menawi kedunungan lare ingkang kedunungan wahyu. Cingak ing manah kula kacena ingkang rai dereng uninga lare pundi ingkang kadunungan wahyu lan kados pundi anggenipun badhe angupaya angaturaken cupeting pamanggih pramila ingkang rai lajeng angaturi para sesepuh ingkang supados saged paring wawasan ingkang calon animbulaken tata tentrem negari kula Koko Prabu. Wah, jagat dewa Bathara. Menawi Yayi dereng mangertos kula kinten yen namung wewengkon ing kraton Sanyaluri menapa malih negari kula ing Jongparang mboten wonten tiyang ingkang saged kedunungan wahyu. Mbok menawi boten lepat saking pemanggih menika temtu lare trah giri sarangan. Kula nuwun inggih mapanipun boten badhe sisip temtu wonten wewengkon ing Indraprastha ugi dumunung kanan kiring giri sarangan. Mekaten Koko Prabu yen mekaten ingin dados ngendikanipun Koko Prabu amargi kula ingkang nampi wangsiting Jawata menapa kepareng kula jengkar saking palenggan badhe kula upaya kanthi lebur lampah anjalak peningal dening utamaning nata berbudi bawa laksana liring kang bawa laksana agung genya paring dana angge ganjar saben dina liring kang berbudi netepi pangandika kula kepareng matur Koko Prabu. Kepiye Yayi? Yen pancen sampun mekaten ngendikanipun kadang kula sinrawedi Koko Prabu Anggana Dewa. Mboten perlu ngebok kuncanipun Koko Prabu ingkang rayi sagah lebur lampah njalak peningal. Senadyan to kula rencangi njajah dusun Milangkori. Ngupaya satriya ingkang pinangka tata tentreming negari dalem Sanyaluri. Adikku Di Patih Andayawati yen pancen mengkono kang dadi prastyamupun Kakang ora liwat kejaba mung suka pangestu paring pamuji muga-muga bisa leksananing Jawata pinaringake marang calon rahayuning negara Sanyaluri saandhaku. Kula nuwun inggih kepareng kengrai bidal dinten menika Koko Prabu ora liwat sing prayitna ngati-ati aja kaya bocah cilik Yayi. Matur sewu sembah nuwun sanget.
ngambek Marutama lega donya lila ing brana Yayi, kula Kaka Prabu ngaturaken kedrawasan. Menawi ingkang rayi kadang Loyai Patih dipun pitados ngantos dumugi wonten wengkon Ngendraprastha. Menggawe ngraosipun ing Raka kados boten wentala sanget awit ing ngriku sampun kondhang. Satru mara mati jalma sedya ala keplayu. Lajeng kados pundi Kaka Prabu? Ampun ngantos